Tandhaipun 1 2 3 4 1 2 3 4. Monggo. Matur suwun saged kula wau dhateng panjenenganipun bapak-bapak perangkat Desa Biro sedaya ingkang sampun nampi sampun penghormatan kanthi tertib aman lan sae salajengipun ingkang kusun tampil dhateng panggung pagelaran inggih menika Bapak Kuseni selaku RW, Bapak Ponari ugi selaku RW, Bapak Mesir Ling-ling sekarang sudah tiada.
matur suwun sanget kula ingkang nembe nampi sampun penghormatan. Selajengipun ingkang suwun tampil dhateng panggung pagelaran panjenenganipun inggih menika Mas Yono Sapro ingkang saking Laladan Kebon, dipun dampingi inggih menika Bapak Tarsum saking Laladan Bakalan sing duwe campur sari Widosari, dipun dampingi malih Mas Yanto, dipun dampingi malih inggih menika Bapak Siar ingkang saking Laladan Birawa, tokohipun Laladan Birawa. Monggo piantur sekawan ingkang sebat asmanipun kula atur tindak dhateng panggung pagelaran. Kayono tamune Bapak Tarsum, Bapak Siar, ya Mas Yono, monggo tindak kripi napi sampur. Nggih, biasa sekawan, monggo kula aturi tindak dhateng panggung pagelaran. Monggo. Nyuwun pangapunten menika boten wonten sampur, ibu-ibu monggo sampure kula nyuwun ampil sekedhap mawon dipun agem kalian ingkang besa. Monggo. Oh nggih, Mas Sapro sampure dipun pakinaken menika kadang kula sepuh Bapak Jinar ingkang saking Laladan Tambi Moran. Monggo Pak Siar. Monggo Mas Yanto, iki penghormatane dhewe, mau kan makili. Ngapunten rek sampur, rek persiapan. Sitok nyuwara ae, sitok nyuwara. Dadak kowe nyuwara dah. Aku eling janji
sur saged kula wau biantun ingkang sebat asamanipun